Satemene ngono ngene lho Bagong. Kang gareng olehmu oleh nggugah awakmu iki janjane wis bola bali. Tapi nang kowe iki ora gubris, enak-enak mlungker, enak-enak penak olehmu turu. Nanti wektune sahur iki entek lho Bagong. Kang gareng ngono kok. Pas iku aku nggawe uga nganti tangi kok. Cobane aku dadi ngene, dadi lemes Kang gareng. Kang Bagong kok cah cilik wae. Dikugah iku mbok yo ndang tangi, ndang siap-siap ra ngono ya kuwi gareng. Bener Pak Gundul. Iku aja ngono Ndul. Aku iki nganu kok. Piye? Biasane makanku banyak. Biasanya aku imbuh 2 kali lho Kang gareng. Iki ngono, di pajar. Dadine perutku isine masih sithik. Ya aku saiki lemes. Kang Bagong. Ngene Bagong, dalem Kang gareng. Wis nek pancen ngono ya, kuat-kuatno olehmu tirakat poso iki, Kang. Ngono ya Kang gareng. Iya, Kang, ya ngono. Mulai iku nek dikukah ndang tangi. Aku lho, langsung tangi kok. Iya, ngene Bagong. Kepiye Kang gareng? Satemene ngono poso iku sing abot iku ora nahan lesu lan ngelak lho, Gong. Lho, maksudnya piye Kang gareng? Aku iku ngono kok, kepada paham kok. Iya, kepiye iki gareng? Ngene Bagong. Yen trimo nahan lesu, nahan ngelak, nahan lapar, iku yo gampang. Sing luwih abot iku nahan hawa nepsune dhewe.